Bapak-bapak Mang LB. Wih, nganggone sendalain. Tapi ya orang apa sih? Golati baju nang jero LB akeh banget gue. Anu merek-merek kayak kang apa be? Ya arang kene ya, tapi anu genebas keras iki lagi golati jalan metu. Oke. Nah, gue nesnel jepitan, metune kang ngendi maning lur lah jen. Kayak sempak kayak akeh ya. Cardinal Kids. Oh iya, kayak jalan metu nang ngene iki. Oke lur, nek misalnya jenengan arep belanja tekanan nih baik, tapi aja nyampe nyasar ya. Pak, mau keluar jalannya kemana ya? Ini di rumah. Oh ini? Ada tangga itu turun ke bawah. Oh iya, makasih ya. Yakin sumpah nyong nembeng enak ya. Bukannya baru sih, tapi segi gena LB beda banget lur, ora kaya mien. Kabeh lengkap be. Weh. Kuwi nang isor ana topi, ana Tupperware ya. Kene jalan metune iki. Nek misale jangan golete helm, golete apa kuwi jenenge anu sing jenenge mantel nggo udan-udanan. Akeh iki nang kene. Oke. Kuwi sore siki Baskara balik dhisik ya, suwun sing wis nonton. Engko jalan-jalan maning tapi yang banyak nih jalan-jalannya. Ye. Wis matu maning. Alhamdulillah gue. Ya. Majenang.